Iya. Wis selesai. Wis guys rampung iki. Oh iya selak, ndak ono sing nyawer meneh. Wis ngantuk aku. Mikir. Wis. Sopo aduh deh, aduh deh. Eyo wis yo. Wis mulu kae. Sik madhep kono sik. Nah. Para ndoro-ndoro. Wis do ning kono kae kalu. Endi? Oh iya. Sedang ngangkring e. Bayar ayo kira-kira kae. Eh, ayo. Kudune bayar iki. Risam Marto Tamen Tase Misuto Andono Rara langsung semua jagat mengadiolin uwe kadang kadang pun kakang nyayur kudol lan nyayar juno sawuse satu tolenggah pun kakang pasang pambagyo podo kantir harjo jeneng siros karone suwano ngersani pun kakang nyai wah jelidang kresno kakang kuyo. Mudi pengestumu selamat tekaku ono duro ati. Bahasaku lan buktiku katur.
Nadyan Arjuna inggih ngaturaken sembah pabekti Koko Prabu Dimas Bratasena lan Dimas Arjuna ngaturke pangabekti banget tak tampa karya bombong penggalihipun Kakang Kang Mas Jodipati tun Kang Mas Madukara rawuh paduka ingkang raos diagi ngaturaken sembah pangabekti Bungke diagi tak tampa Dimas wis tak tampa dadekke teguh kayuwananing pun Kakang Werkudara lan Arjuna kok janur gunung gunung Kadingaren sing wis-wis pun Kakang ingkang tedhak ana ing negara Ngamarta iki kok padha sono negara Ndorowati Banjur ana wigati apa Yayi Wah mula daya-daya aku sowan Kresna Kakangku pancen ana rembug sing wigati mula nek luput aturku sing gedhe pangapuramu Iya ora dadi apa Yayi Kresna Kakangku Aku mung bakal takon maguwan karo jangka jangkaning dewa kodrating jagat yen besok kuwi bakal ana perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun umpama bener mengkono wah aku mung bakal ngrembug babakan Baladewa Kakangku Rening pola dewa kakangku kae kabeh disrawungi. Kurawa dicerai pendowo ya dicaketi. Kira-kira pola dewa kakangku bakal melu ngendi. Lumbani pendowo apa bakal melani kurawa. Wis kuwi Wangsulana Kresna kakangku. Seno. Yang tumrap pun kakang bab koko prabu pola dewa ngone tansah cecaketan marang kurawa. Lan pendowo uga disrawungi iku ora dadi ngopo lan prayoga wae. Krono ingkang jenengi srawung lan memitran kuwi ora mbedak-mbedakke. Apa meneh kabeh tinemune isih kadang isih sedulur dhewe. Nanging tetep kudu eling waspada lan kudu bisa milah-milahke endi sing ala lan endi sing becik. Babakan kuwi aku wis ngerti. Nanging sing tak takokke babakan Baratayuda Baladewa kakangku bakale melu ngendi Seno yen babakan perang Baratayuda besok koko Prabu Baladewa bakale nglabuhi sapa pun kakang ya ora bisa paring dawuh pengendikan krana mesine iku nanging pribadi koko Prabu apa meneh perang Baratayuda iku dudu perang ampiak awur-awur Nanging iku perang suci sing nganggo tatanan. Nanging percaya marang pun Kakang. Nadyan katone Koko Prabu Baladewa kae piyae ingkang gampang dukane, nanging Koko Prabu Baladewa watake jujur lan wicaksana. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Endi kang bener mesti bakal dibelani. Endi sing salah bakal diselahke. Miat langening kalangiwan aglar mandang muncar wong tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasur lan pajareng murna menggekono dasari mung sokatiko Dadak sakala praptaning nata mandura ingkang semu daya-daya. Thank you.
Sri Balatya Narwati Dinareswara Kresna Kalangkung Tresnani Romritya Banon Cinawi Ngantos damel kaget Koko Prabu Mandura ingkang rawuh. Sami manggih Karaharjanto Koko Prabu. Yo, pemujine Yai Kresna tujune pun Kakang isih slamet. Mergo pun Kakang lagi wae ke Taman Gegaman nganti kontal tekan Durawati. Lho. Mangke riyen. Menika wonten menapa Koko Prabu? Yai. Pun Kakang kelenggan iki lagi kepengkok ing lelakon kang elok-eloki. Mergo nalika semono pun Kakang ditanding dening Yai Prabu Duryudana besok tumapa ing perang iku pun Kakang bakal melu Pandhawa melu Kurawa. Nanging pun Kakang kepengin madhekono tengah ing bebener. Aku ora bakal ngewangi Pandhawa, aku ya ora bakal ngewangi Kurawa. Nanging Yai jebul Yai Duryudana Dono saiki malah ngurung jago wiring kuning ingkang sekti mandra guna. Mongko jagone Kurawa iku jebul tukulaning mungsuh terobosane satru. Ingkang paduka kersaken tukulane mungsah menika sinten? Jenenge Surya Kupala. Ngakune anak Prabu Hamsa sing biyen balane Prabu Jarasandha saka negara Giribajra. Hamsa raja kuwi sing tak pateni nalika semana lakon sesaji raja saya. Yai, Surya Kupala iki mau madeg ramana ring Mandura bakal males wirang marang patine bapakne. Sawetara pun Kakang Pancakara nganti aku Taman Gegaman banjur kontal tiba ing Durawati kene. Nanging sing luwih baku ana lelakon kaya mengkene prayogane piye? Pun Kakang pernahno. Umpama pun Kakang madeg ana ing tengah bebener, pun Kakang banjur kudu piye, Yai? Wah, mengko dhisik aku sing bakal mangsuli. Kakangku, aku sing bakal nyambung rembukmu, aku sing mangsuli. Wah, Werkudara, jane kaya malah ana ki piye ae sino? Werku Baladewa kakangku, apa kuwi kuwi ora jeneng kutuk lor kena kidul maling alok maling. Loh, sing mbok karepke piye Werkudara? Adat sing wis-wis, kowe kuwi durung tau nglabuhi para Pandhawa. Jaman lakon apa wae Baladewa kakangku mesti melu Duryudana kakangku. Wah, kok saiki bule kakangku bakal madhek ana tengah-tengahe bebener. Apa kaya ngene iki mung tok nggo abang-abang lambe. Kowe nutupi lho rek ing atimu, bule kakangku. Wah, yen pancen kowe arep ngrewangi wong Kurawa. Ana ewang ana. Nanging kowe ora perlu dadak wadul karo Kresna kakangku. Lho, Werkudara. Ancasipun kakang iki mau bakal nyuwun igo vertikal marang Yai Kresna. Mergo anane lakon iki pun kakang bakal madeg ana ing tengah. Madeg ana ing tengah. Nanging katresnanmu tumraping kurolan Pandhawa mban cindhe mban siladan. Kurawa tok mban nganggo cindhe, Pandhawa tok mban nganggo siladan. Ya ora, welah dalah. Ora mengkono Nyai, nyatane dek kapan kowe nglabuhi karo Pandhawa. Nadyan mengkono pun kakang madeg ana tengah, katresnanku katresnanmu mau kanggo Kurawa. Wis saiki tak tanding pisan arep melu Pandhawa pun ndombani Kurawa. Wah, piye to iki? Pun kakang iki kepengin banget madeg ana tengah bebener. Kepengin ngresiki utawa nyucike lahir batinku. Nanging kok malah kaya ngene. Aku ana negara Ngesina dibebeda rasaku, ana kene ya digawe bingung rasaku. Wah, judhek aku. Wis, Yai Kresna, tinimbang aku dibebingung rasaku,
alung aku ora nyipati lelakon iki. Ratu Ndwarawati iki kresna apa Werkudara? Kanda tak ngomong ngono ngopo? Loh, iki mau pun Kakang durung nganti rembugan karo Koko Prabu, nanging ngopo? Durung-durung kowe wis mangsuli mongko nggonmu wangsulan senggol atos. Kowe ngerti to? Kresna iki sedulure Prabu Baladewa. Nek kowe ora trima gandeng Kresna wis dulure nom, ana nek arep ngewangi, nek perlu sisan rasah melu Pandhawa. Lah, ora apa to? Kowe nek tak tinggal repot lho mengko. Tenan. Nek ngebosi ning mie ayaman sapa ayo. Lah wong Kresna ki ya trato pisah karo Pandhawa to. Tak tinggal tenan piye? Ampun Koko Prabu. Kula mboten saged pisah kalian paduka. Lah kowe iki senengane kok dolegen golek momongan. Wis ayo Werkudara Arjuna ditututi Koko Prabu kae mau. Setiaki kowe rasa melu. Kowe tak pasrahe tunggu praja wae. Inggih, ngestakaken dawuh. Wah, iki lelakon apa? Ngumpul karo Kresna ya dadi bebeda rasaku. Ngumpul karo Pandhawa ya dibebingung rasaku. Mongko niatku ya mung arep madeg kono tengah, ora mbelani Kurawa, ora ndombani Pandhawa. Kabeh tak rengkuh, Kurawa ya sedulurku, Pandhawa ya kulit dagingku dhewe. Kanyata wong arep golek meneping rasa ki angel. Yo. Yen ngono aku bakal golek pepadhang. Baladewa sedya sesuci ora nedya kundur praja lamun durung ngantuk pepajar. Sumbar getar patar bumi gunjing gumalup tu kuntur getuk walah dalah Prabu Baladewa Bagong tak pecah sirahmu nggih ngapunten Salin wis lagi wae mlebu negara Ndwarawati iki kepethuk satrio bagus wiwit saka jejempoling sikil nganti pucuk ing rambut persasat ora ana gethek cacate
iki mesti Janaka ya Arjuna we. Dasar kepara nyata. Ana Narendra sabrang sapa? Prabu Surya Kumbala. Iki srayaning utawa jagone Kurawa. Hei Arjuna. Ngerti yo? Aku iki anake Prabu Hamsa sing nalika jaman lakon sesaji Raja Surya. Sudarmaku sedo siya dening Prabu Baladewa kang dibantu dening Pandhawa. Mula manuta kene tak tugel gulumu untapke nyawamu. Ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Kepara malah kowe sing bakal tak susulke dadi siji karo bapakmu ning yomane leka babo. Ayo maju tak nggo gateng sirahmu. Thôi. Jan ora mung mandeg ing kabar Janaka ketroke satriya klemar-klemer ning jebul lampu tenan yo tampan ana teken mulo gading mamprung we Janaka.
Sakudara, kowe iki jane legan golek momongan tenan kok. Koko Prabu Baladewa tok suarane mau sajake pancen kecentok penggali. Mongko orang genah jelundrunge. Ngone tindak menyang endi wis njur arep ndi nek goleki. Ya wis ben. Rasah goleki. Ben nganggo Google Map. Piye? Google Map. Google Map ki apa? Nggon sing iso dipenyet-penyet gawe. Nek pancen mutung tenan ya wis rasah nganggo Baladewa ora apa. Sok Petruk dicet. Ya aja ngono kuwi ta. Arep kepiye wae panjenengan iki kadangmu sepuh. Lho. Kae Arjuna kok kleang-kleang iki kena ngopo? Arjuna tiba ngarepe pun Kakang sajak mentas Pancakara. Petruk karo Bakong ya melu tiba. Nggih, Cek. Rombongan ben gayeng. Gong, tangi, Gong. Wis karepmu, Gong. Wis kono ndak mati kowe iki ning kene engko. Mangsa sapa, Yai? Mangsa Prabu Surya Kupala. Boten nginten jebul digdaya sanget. Kulo ke Taman Piandel, lajeng dawah menika Koko Prabu. Wah, kaya ngopo menung sari tak janggai. Kosek warku doro, arep ngopo? Arep njangka nganggo Google Map kowe? Tak depane Surya Kupala, tak janggai. Anggepmu, kok njur sopo-sopo arep tok janggah ki? Kowe ora bakal menang mungsuh ratu kae, mergok kae. Cara geni ngono lagi murup-murupe. Kowe maju ora urung malah mung ngewirangan. Wuh. Sopo-sopo jangka. Sis. Gaweane mung jangka sopo-sopo. Pengen eksis jenengan. Wuh, pahit. Wuh. Wah, rene opo, Petruk? Deplok dasmu. Banjur piye? Wis, Yai. Kae dudu mungsuhmu. Sawetara disingkiri dhisik. Aku tak golek jago Petruk. Woi. Petruk, nun. Melu aku wae golek jago. Nggih, siap. Mahas ing asamun ngisep sepining supono negi sang Prabu Baladewa dinyatapa wonten ing Arga Jaladara ambanting raga pamberunging Rakarsa denira lampah sesuci mila saya banter moper kang Pancandriya miwah hawa nafsu saya dangu jagat datan kiat temah tuwuh Prabu Hanggegirisi samudra kocak sumamburat bumi
bengkah gunung Jukruk. Indung riwut magenturan geter sinawur wan pater. Dadak sekolo praptaning Sang Hyang Basuki anyaketi unggyaning Sang Kakrasana. Anggugah denira sampak, denira semedi. Ilahing Kaki Prabu ayo ndadekake kageting tias kita marmo ulun merpeki marang jeneng kita kulub kaluhuran pukulun langkung rumiyin kepareng kula ngaturaken sumengkeming pangabekti yoyo ger wis ulun tampa ndadekake bombonging tias ulun astuti ulun wae tumanduka marang kita inggih. Sangat anggen kula mundi dadosna jimat. Kulup Kaki Prabu Baladewa. Banjur apa darane dene jeneng kita Mahasinga Samun tapa ana ing arga Jaladara iki kulup. Dhumulun. Saking pangenten kula paduka sampun mboten badhe kekilapan malih dateng mobah musi ing manah kula. Dhumulun. Kaki Prabu Baladewa nadyan mengkono nganggo sajarwa samengko ulun kang bakal angdudari. Inggih, Pulun, wale-wale menapa? Sejatosipun ingkang wayah pun Kakrasana menika jibek bebek bingung. Labet kepengkok lelampahan ingkang saestu damel ribeting manah kula. Wale-wale menapa, Pulun? Magepokan kalian kudrating jagat bilih minjang badhe wonten perang ageng ingkang kaping sekawan sinebat perang Baratayuda Jaya Binangun. Inggih menika tetandinganipun Kurawa lan Pandhawa. Mongko bab sesambetan kekadangan kula menika kalian Kurawa inggih sae kalian Pandhawa inggih rumaket. Umpami minjang menika kula milani dhateng Kurawa temtunipun kadang kula Pandhawa pangintenipun nganggep yen kula ngawrataken dhateng Kurawa kosok wangsulipun. Umpami kula ngrajangi bebela dhateng kadang kula pula Pandhawa temtunipun Yai Duridana inggih nganggep kula awrat dhateng Pandhawa menika Pulun ingkang saged dadosaken ribeting malah kula pramila tinimbang ewuh kaya ing pambudi kula lajeng netepaken kepengin badhe ngipatakan raos katresnan ing antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kula kepingin saestu madeg wonten ing tengahing bebener. Prawila Pukulun. Kula nyuwun pitedah srana menapa ingkang kedah kula tindakaken Pukulun. Ungilahing. Ger Kaki Prabu Baladewa. Ulun boyang maedu mayang marang aboting tias kita dene kapengkok lelakon kaya mangkono. Ya rahayune jeneng kita darbe adek-adek ingkang jejeg merga nyatane Baladewa nadyan pinter lan wasis nanging watake uga jujur. Kulup
babakan perang Barata Yudha Jaya Binangun kita kudu melu cawe-cawe lan orane. Ulun durung bisa paring dawuh. Mergo iki masih yang dianggap wadi dening Jawata nanging ngelingo. Yen kita wis nate antuk nugroho bebarengan kelawan kadang kita sakloron Yai Prabu Kresna lan Arjuna duk rumuhun. Jawata nurunake punang wahyu di sinebut wahyu purba sejati jeneng kita nalika semono antuk wahyu wadat kang menatelakake lamun jeneng kita iku Narendra ingkang datan mayuh garwa iku sepisan kaping pindho jeneng kita winenangke dadi ratu kang kuat dadi pamomong sak purnaning perang Barata Yudha Jaya Binangun. Mula jeneng kita pinaringan wahyu adat kang tegese pinaringan Yuswa Widodo. Wahyu panjang Yuswa ya disebut wahyu Yuwono Ningrat Ger. Jeneng kita kalenggan iki ngantepono marang kanugrahan wahyu kang nalika semono wis kaparengake supaya bisa lestari mapan ana jiwa raga kita. Yen kita wis bisa nyisihaken marang kahanan jagat kang kanyata bakal mbebindung rasamu mbebindung atimu ing kono bakal katekan sediamu. Malah yen jeneng kita tetek gon kita ngugemi marang lekas kita keporo besok jeneng kita bakal dipinto ing swarga kulub. Padang Terawangan tadi dene lumampah wanci panglong kepapa kobor sewu dupi kula nampi dawuh paduka wulun yaya kulup kaki Prabu kang saka iku aja sumelang ya nger yen jeneng kita wis lila legawa lair terus ing batin nggon kita nindake marang kasucen nindake bebener ulun tansah nyambangi nanging sawetara kita aja wujud boleh to nggih lajeng keparangipun, ayo nger, ulun dandani kita kudu salin wujud. Ini wujud pendito lan jeneng kita nganggo peparep begawan kusumo wali kita ngir pancen kinodrat take ulun kudu manjing manuk semosa juga marang jiwa raga kita awit jeneng kita bakal darbe kewajiban sak purnaning perang Barata Yudha kita kudu dadi pamomong agung among pitungkas ulun kita kudu tansah nindakake topong rame kang tegese tetulung marang sepodo-podo kang tanpa pamrih lan suprih. Kau pukul ni bang Basuki, ano dadi wong tua, ano dadi seranane aku kudu nindake topong rame, kang tegese tetulung marang sepodo-podo kang tanpa pamrih, yen ngono bakal tak tindake.
truk. Iki ana papan sonyos pos pisepen. Mongko iki mapan ana ing bulak ngentak-ngentak kaya ngene. Lah kok dadi ana pawangan ijen piyane wis sepuh. Sajake pendhita iki. Wah, matamu iki. Pun boten sadi gagas. Niku gotoke mung gelandangan, pengemis. Kowe iki senengane nyepelekke wong. Kowe sik sliramu iku sapa? Inggih. Kula menika pendhita, kula begawan Kusuma Wali Kita. Panjenengan sinten sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna? Belah dalah. Mas Kita tenan kowe. Petruk. Wis ngerti karo aku e. Lah kenapun preso? Wong jenengan iki piyai kondang e. Sampeyan iku viral. Tenggen video-video nggon Google Map. Sopo-sopo genah ngerti. Lah beda nek kale kula mesti mboten ngertos. Panembahan kula sinten ora? Jenengmu Petro Kanrong Bolong ya Pentung Pinanggul. Ya wis Gus, woi gene wis ngerti. Wah, ampuh tenan nek iki. Ya tong-tong sot mbolah ampuh iki. Ngerti jenengku jeneng lihan bola. Opo kowe lah wah edian. Ora nek pancen ampuh. Nek pancen ngerti utangku piro? Kowe tau duwe utang pulsa karo Tusiyo. Ning ora tok sahur. Wela ngerti tenan ki. Ora coba sarana utangku. Mah. Kowe sapa? Menemban yen kita Waskita Kresna duwe karep apa panjenengan padhe nyuwun tulung kula nyernake Prabu Surya Kupala pun lenggah sekeca kula piyambak ingkang tumandang. Ra kena. Wah, kalah. Iki sapa? Wong wis tuwek wani metuke karo aku. Aku begawan Kusuma Wali Kita. Kowe sing dadi jagone Kurawa. Hais. Kowe Sumingra. Aja ngregani-regani. Kowe sing kudune sumingkir. Kowe gelem sumingkir ora gelem sumingkir damu dadi awu kowe. Ayo kowe. Edian. Wah, ya. Wala elok, pendhita wis tuwek wae ngedapi-dapi kasektene. Tekan kula gasing, tanpa nono. Ayo. Alah-alah. Mati tenan aku iki. Aduh. Modar kowe.
Begawan Kusuma Wali Kita jebul Koko Prabu Mandura menika. Iya, Yai. Nalika mau pun Kakang banjur manjing ana ing Arga Jaladara. Topo banjur antuk dawuh saka Pukulo Niwang Basuki banjur ditandani wujud pendhita iki mau. Neng piye Kresna? Surya Gopala ora iso disuwa. Usakane ampun tenan. Pun samenika Koko Prabu lenggah rumiyin. Petro, bapakmu kon maju. Kon nyot pusakane Surya Gopala kae. Aduh. Petro. Aduh mati aku. Petro, rata bayar lo. Oke siap, oke. Pribun. Bapakmu kon rene. Kon nyaut pusakane Surya Gopala kae. Oke, Pak. Woi. Pak. Trono. Pendhita tuwek tak tulon teken modar. Iki sajae ana sing maju. Wong tuwek meneh. Wong cebol torong teken dadi apa kowe? Kok teken iki ampuh tenan. Jebul ana sing nunggoni, apa dikira Semar ora ngerti ya? Pusaka iki tak entuti dadi apa kowe? Kono. Lara tenan to. Mulane pusaka kok ampuh jebul tok tunggoni. Mongko Durga ora kuat nek karo gas LPG. Durga ngopo kok dadak manjene pusaka teken? Nggih. Namung derek ngerit. Nah, ayo, oh. Mabuk entut e. Ngeridu. Nah, kuwi Prabu Baladewa. Seprono seprene. Kok mung dadi wanita penggoda. Inggih, nyuwun pangapunten. Ayo bali. Ora gelem bali, jaluk tak apake kuwi. Inggih, kula wangsul. Surya Gopala, pusakamu sing tok nggo piandel wis ilang. Ayo, saiki adepana meneh Baladewa senadyan pusaka kuwi ora ana. Neng aku isih ku tetep wani. Walah bangsat kowe, jelek urip tenan, tukang dadi apa kowe? Mutiar. Ayo, sambat kowe. Sambat. Ayo, sabar toh. Pocar kowe. Sok. Mangsane.
Mujer. Mangsamu, mangsamu. Jojone kelo mudar kowe. Ayo. Ayo tangi yo. Jagone Krowo wis mati. Sowo sing ra nrimake. Kudara mereka yang jeneng Surya Gopala nanti. Wah, wis mudiar. Turno bapakku kundur weneng Sokolimo. Aku. Biar gue, ayo. Aduh. Waduh. Lakone sinuwun Prabu Baladewa nggenipun nindakaken sesuci pun padhang. Saged nggih kaca benggala lan kangge patuladan ento gesang tansah hormat kinurmatan. Daya dinayan samet sinamaten bakal mbabar katentreman lan kaendahan. Lan kanthi lampahan Baladewa suci niki mugi saged murakapi dateng ingkang mengkugati Bapak Putra Dikari Gino Baladewa. Selamat ulang tahun yang ke-53, mugi Gusti tansah njangkung tansah cinaket ing kanugrahan. Sukses selalu, rahayu, rahayu, rahayu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.